Ngaji. Nah, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu tsani fi adadi ayatil Quran, ing dalem jumlahe pira-pira ayat Al-Quran. Qala Sa'ali fi tafsirihi, ing dalem tafsir As-Sa'ali, jami'u ayatil Qur'ani utawi sekabehane pira-pira ayat Qur'an ku sittatu alafin 600 wa sittumiatin lan sittatu alafin 6000 wa sittumiatin lan 600 wa sittunan swida ayatan apa ana ayate. Alfu ayatin utawi 1000 ayat iku amrun perintah, wa alfun lan 1000 nahyun iku larangan, wa alfun lan 1000 wa'dun iku janji, wa alfun lan 1000 wa'idun iku ancaman. Nek wa'dun janji, nek wa'id ancaman. Wa alfun lan 1000 qasasun, qasos ora, qasasun iku cerita. Wa alfun lan 1000 amsalun iku perumpamaan. Wa khamsumiatin lan 500 tuhillu iku ayat kang ngalalno, wa tuharrimu lan ayat kang ngaramno, artinya ayatul ahkam. Wa mi'atun lan 100 tasbihun iku tasbih, wa tahlilun tahlil, wa situna utai swidak nasikhun iku kang busak, kang menghapus, kang menyalin, wa mansukhun lan mansukh ayat yang disalin atau ayat yang dihapus. Wa adadu hurufihi utawi jumlah pira-pira hurufe Al-Qur'an alfu alfin iku, alfu alfin iku apa ya? 1 juta. Wa arba'atun wa ishruna alfan lan 24.000. Hitung dhewe kok ya, jumlahnya ana 1.024.000. Lil qari'i kedhe wong kang maca bikuli harfin kelawan saben-saben sahuruf hariratun utawi sutra fil jannati ing dalem swarga. Ada 1.024.000 tiap huruf mendapatkan satu sutra. Wajiban wajib al qori ing atase wong kang maca ayyash ayusyrika ing yen to nyekutokake fil tegese barengno ayyashroka wajib apa yen to barengno fil qiraati ing dalem maca al-lisana barengno ing lisan bitashihil hurufi kelawan nyetakno pira-pira huruf. Orang baca Al-Quran wajib lisane muni ya, artinya enggak ning ati tok. Hurufnya kudu jelas, huruf atau artikulasine. Binahwi tartili kelawan sepadane tartil. Wal aqla bi tafsiril ma'ani, wal aqlalan barengno ing akal bi tafsiril ma'ani kelawan jelasno pira-pira maknane Quran. Wal qalba lan ing ati bil itti'azi kelawan ngalap pelajaran, wal inzijari lan Rasa tidak mau melakukan apa jenenge? Basa Jawane apa? Rasa untuk tidak ingin melakukan. Ki wong Jawa kabeh gak ngerti ya. Rasa untuk tidak melakukan gak ngerti. Jawane apa? A? Hah? Apa jenenge? Pokoknya rasa untuk tidak ingin melakukan. Orang mager loh ya, beda. Mager itu beda dengan tidak ingin melakukan. Nek mager kan kayak misal kayak sampean aku males gerak banget ini. Inzijar ku rasa, sama sekali tidak ingin melakukan keburukan, namanya inzijar. Ya. Basa Jawa nek apa? Apa? Aras-arasen iku nek perkara apik. Nek aras-arasen perkara elek malah apik. Aku aras-arasen maksiat. Ganjaran. Mbak ayo Mbak ngobrol, aku aras-arasen gibah, iku ganjaran. Tapi kok nggak mungkin rasanya. Ya pokoknya apa mau? Inzijar itu rasa tidak ingin melakukan keburukan, namanya inzijar. Inzijar. Allah. Jadi kalau membaca Al-Quran, tapi yang pasti membaca Al-Quran paham tidak paham ganjaran. Ya, paham atau enggak paham ganjaran. Tapi harus apa? Memberikan haknya Al-Quran. Al-Quran dibaca dengan baik tajwidnya, dibaca dengan baik apa? Makhrote, ya, iku insyaallah wis nek tajwid makhrote dijaga apik ganjaran tok ya. Tartile warattilil Qur'ana tartila. Engko nek apa? Duwe pemahaman, ngajine wis tambah-tambah sambil diangan-angan ayatnya. Ya saiki dibantu terjemah sithik-sithik rada ngerti ya. Jadi bareng maca seayat dua ayat maca ning pinggirane terjemah. Alhamdulillah sithik-sithik. Hatinya juga diaktifkan wis bar maca terjemahan utawa maca tafsire artine diaktifkan. Oh ya bener iki. Inna fi dzalika la'ibratan liulil absar. Ini berarti ada ibrah, mau'izatan lil muttaqin. Mau'izah berarti hayo asima. Waduh, Sim, duduk yang bagus. Sima. Ya udah duduk sini. Harus mengambil pelajarannya, tapi napa mau? Nek wis ana peningkatan pemahaman. Tapi yang pasti apa? Membaca Al-Quran paham nggak paham apa? Ganjaran. Riwayat itu pernah disampaikan oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal itu pernah mimpi bertemu Allah 99 kali. Peng 99 mimpi ketemu Allah tanpa dialog, tanpa ngobrol. Peng 99. Dalam satu malam beliau mimpi lagi ke 100 kalinya, sempat ada obrolan dengan Allah. Ya wallahu alam bentuknya seperti apa, yang pasti mimpi ketemu Allah. Akhirnya saya Imam Ahmad bin Hanbal takok, ya Allah, ya Rabb, mal amal yuqarribuni ilaik. Amal napa yang bisa menyebabkan saya benar-benar dekat kepada Engkau? Faqala Allah, tilawatul Quran. Yang bisa mendekatkan kepadaku adalah membaca Al-Quran. Wa qala wa ilam afham wa ilam tafham. Senajan gak paham, maca Al-Quran itu apa? Amal terbaik yang bisa mendekatkan kepada Allah. Makanya Al-Quran sering saya sampaikan, ngaji tafsir atau yang lain, bahwa kita belajar Al-Quran itu semata-mata sedang PDKT dengan Allah, sedang apa? Berupaya mendekatkan diri kepada Allah, mengenal Allah lebih jauh, sifat-sifatnya, ya, karakternya Allah, seperti apa sih Allah? Di satu sisi Allah itu zat yang tegas. Kalau orang yang salah akan disiksa, kalau orang yang baik akan diganjar, adil. Allah juga dzu fadlin azim. Jadi apa? Allah itu maha segalanya. Nah, maca Al-Qur'an itu apa? Paham gak paham mesti ganjarane. Makanya makhrajnya, terutama makhraj itu harus Dirapihkan, dibenahi. Nek tajwid iso menyusul ya, tapi nek makhraj harus dibenahi karena artikulasi. Tashihul huruf apa? Artikulasi. Antara jim harus beda jim dengan, jangan sampai jim bergandengan dengan sin, harus dibedakan antara ta dengan sa. Mungkin nek ngeje iso ta sa, tapi ketika sudah dibaca tetap sing ta jadi sa. Nah, itu harusnya tetap ta dengan sin beda. Bo dengan ta harus beda. Sirotol jangan sirotol. Nanti dot harus beda lagi dengan dho dan seterusnya. Makanya harus tashihul huruf. Karena salah huruf bisa merubah makna Al-Qur'an. Tajwidnya sambil perlahan. Terbata-batalah nek urung iso fasih banget. Terbata-bata dengan niatan apa? Golek ridhone Allah ben juga ngajine tetep isih cepet, apa iso tambah lancar, tambah lancar, tambah apik, tambah apik. Yang pasti Al-Qur'an itu dengan segala kesempurnaannya Al-Qur'an dibaca paham atau enggak paham itu apa? Ganjaran. Syukur-syukur paham, iso angen-angen ayate, iso apa? Oh iki ayat hukum iki, ini ayat cerita, ini ayat tentang ancaman, tentang janji dan segala macamnya. Al-babu tsalis, bab ketiga, fima nuzila minal Qur'an bi Makkah wal Madinah. Fima iku ing dalem pasal atau ing dalem keterangan nuzila kang ing Al-Qur'an nuzila kang diturunno apa ma minal Qur'an ing Qur'an bi Makkah ing dalem Makkah wal Madinati. Nek Madinati nek ana harakate diganti ti ya, lan Madinah Al-Munawwarah. Qala al-Faqih rahimallahu taala rawa Abdur Razzaq ngriwayatna sapa Abdur Razzaq an Ma'marin an Qatadah sang Qatadah qala dawa sapa Abdur sapa Qatadah nuzila diturunno apa Al-Qur'an nuzila diturunno minal Qur'ani sang Al-Qur'an bil Madinati ing dalem Madinah Al-Baqarah apa surat Baqarah wa Alu Imran lan surat Alu Imran wan Nisa wal Maidah lan Maidah wal An'am lan surat Al-An'am wal Anfal surat Al-Anfal wat Taubatu war Ra'd wan Nahl wal Hajj wan Nur wal Ahzab walladzina kafaru wal Ahzab walladzina kafaru lan ayat walladzina kafaru wal Fathu lan surat Al-Fatah wal Hujurat wal Hadid wal Mujadalah wal Hasyr Mujadah atau Mujadilah wal Hasyr wal Qital wal Mumtahanah wal Wasaf wal Jum'ah wal Munafiqun wat Taghabun wat Talaq wat Tahrim walam yakunil ladzina kafaru lan ayat lam yakunil ladzina kafaru potongannya wa idza jaa nasrullahi wal fatah lan surat An-Nasr idza jaa nasrullah wa qul huwallahu ahad surat Al-Ikhlas wal Muawwidzatain surat Al-Falaq An-Nas wa nuzilan diturunake apa sairus suwari sekerine beberapa surat bi Makkah ing Makkah wa qala ba'duhum wa qala dawa sapa sebagian ulama situ ayatin utawi 6 ayat min suratil An'am iku saking surat Al-An'am wa ba'du ayatin lan sebagian beberapa ayat minan Nahli saking surat An-Nahl wa ba'du min Bani Israil lan sebagian saking min Bani Israil surat Bani Israil iku apa? Al-Isra ya, namanya dari surat Bani Israil, surat Al-Israil. Wa ba'du ayatin lan sebagiane beberapa ayat min suratil Qasas, surat Al-Qasas. Wa ba'du ayatin lan sebagian ayat min surati Hal Ata 'alal Insani saking surat Hal Ata 'alal Insani wa akhiru surati Syu'ara lan akhir surat Syu'ara. Wa terus wa suratu wal 'adiyati dhabha. Qala ba'duhum iku madaniyatun madaniyah. Wa qala Mujahid wa qala dawu sapa Mujahidun Mujahid Fatihatul Kitab utawi awal kitab surat Al-Fatihah nuzilat iku diturunno apa Fatihah bil Madinah ing Madinah. Wa qala dawu sapa Ibnu Abbas fi riwayati Abi Shalih ing riwayat Abi Shalih nuzilat diturunno apa Fatihah bi Makkah ing Makkah. Ini versi pertama. Jadi versi ini ada dua. Makkah Madinah ayat. Suratul Makkiyah, ada surat Madaniyah. Nah, surat Makkiyah versi ini adalah surat-surat atau ayat-ayat yang diturunkan di Makkah atau yang diturunkan di Madinah, di kota Makkah atau kota Madinah. Yang versi kedua paling banyak diikuti banyak ulama, paling banyak digunakan oleh ulama adalah Makkiyah dan Madinah. Madaniyah artinya gini. Kalau suratul Makkiyah berarti kalau qoblal hijrah, sebelum Rasulullah hijrah, ayat itu disebut dengan ayatul Makkiyah. Kalau setelah Rasulullah hijrah, ayat itu disebut dengan ayatul Madaniyah. Terserah, sebelum Rasulullah hijrah, ayat itu mau turunnya di Mekah atau di Madinah tetap disebut dengan Makkiyah. Setelah Rasulullah hijrah, ayat itu mau turunnya di kota Mekah atau turunnya di kota Madinah disebut dengan kota Madani, ayat atau surat Madaniyah. Karena apa? Tergantung kapan turunnya, apakah setelah atau sebelum hijrah. Nah, itu dua pendapat yang berbeda. Lah Fatihah piye? Fatihah iku nek kita mengenal ya, yang pertama kali turun Al-Quran itu apa? Surat yang pertama kali turun Al-Quran apa? Apa? Iqra. Iqra itu turun pertama kali. Pertanyaannya, nek ngono sadurunge Iqra medun, Rasulullah nek salat piye? Ngungkungno Fatihah. Ya. Maka ada dua pendapat, mana ayat yang lebih turun dulu ya. Jelas yang paling disepakati banyak, yang paling masyhur, sering digunakan banyak ulama adalah ayat yang pertama kali turun adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. 5 ayat selanjutnya. Ada pendapat lain, kalau ayat iya, kalau ayatnya kan mau Iqra ke kabeh ya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Ini ayat yang pertama kali turun. Kalau surat yang pertama kali turun suratul Fatihah. Berarti lengkap bismillahirrahmanirrahim sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bisa dibedakan ya. Kalau ayat yang pertama kali turun Iqra. Kalau surat yang pertama kali turun Al-Fatihah. Ya itu harus dibedakan. Ben nanti nggak bingung. Karena engko nek sampean sadung buka isine YouTube itu sudah alah nggak tahu, ada yang tidak berdasar, ada yang dengan pendapat yang sangat berdasar. Ya ben kok nggak kacau, biar tahu bahwa memang ada pendapat seperti itu. Al-Babu Rabi' bab nomor 4 iku fi fadlil Qur'anil Karim ing dalem keutamaane Al-Qur'anil Karim. Al-Qur'anul Karim huwa afdalul kalam. Hiya Qur'an iku afdal kalami, utama-utamane kalam. Wa ajmaluhu lan indah-indah kalam. Wa aktsaruhu lan akeh-akeh kalam sidqon apane benere. Wa ammuhu lan umum-umume kalam, luweh umum. Naf'an apa manfaate linnasi kedhe menungso. Ono apa? Nangis. Asima nangis. Siapa sing nangis? Ono. Wa hiya Quran iku tanzilur rabbil alamin, diturunno Allah kang nguasani alam kabeh. Alladzi kang nazala bihi wahyul amin. Alladzi kang nazang turun bihi kang Al-Qur'an wahyuhu apa wahyune Allah al-amin kang dipercaya. Wa huwa al-Qur'anu kitabun mahfuz, kitabun kitab mahfuzun kang dijaga minal khata'i saking salah. Wa ma'sumun lan dijaga direksa minaz zalali saking luput. Falai atau kepleset lan luput. Falaisa mongko ora ana iku lil batili maring kebatilan ilaihi maring Quran sabilun apa dalan. Enggak ada jalan untuk kesalahan bagi Al-Qur'an. Blas gak ono salahe. Arep digoleki dengan cara apapun, Al-Qur'an gak ono salahe. Waqad faddalan teman-teman ngutamakno hu ing Al-Qur'an sapa Allah Taala ala sail kutubi ing atase sekene pira-pira kitab as-samawiyati kang bangsa langit. Wa ja'al dadina sapa Allahu ing Al-Qur'an khatimaha ing pungkasane kutub. Wa anzal rono sapa Allahu ing Al-Qur'an ala khatimil anbiya'i ing atase pungkasane pira-pira nabi wal mursalin pira-pira utusan. Muhammadin rupane Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fadlul Qur'ani utawi utamane Al-Qur'an Al-Karim iku zahirun pertela, la yakhfa ora samar ala ahadin ing atase salah ing atase suwiji-wiji minal muslimina sang para muslim. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwallazi a'la makanuh. Fallahu mawti Allah subhanahu wa ta'ala huwa ya Allah iku alladzi zat ala kang luhur makanuhu apa panggonane. Artinya panggonan iki bukan kok Allah bertempat, enggak ya. Dhuwur pokoknya Allah itu maha luhur. Wa rafa'alan mulya apa sya'nuhu tingkai Allah wa azza sultanuhu wa azalan agung lan gagah sultanuhu apa kerajaane Allah waqad auda'a lan teman-teman nitipno Allah Ta'ala fi dalam Quran akhbarul umami, artinya menitipkan itu mencantumkan akhbarul umami eng pira-pira ceritane pira-pira umat, eng ceritane pira-pira umat as-sabiqin kang dhisik-dhisik. Wa ahlal aqwami lan tingkah-tingkah kaum al-qadimin kang dhisik-dhisik. Wa ja'ala dadina sapa Allahu eng Al-Qur'an hukman eng hukum bainan nasi ing dalam hikaman gak hukman iki, hikaman ing pira-pira hikmah bainan nasi ing dalam antara menungso ajmain halis kabeh. Jadi Al-Qur'an itu karena Al-Qur'an berisikan hukum, cerita dan segala macamnya. Tapi spesialnya Al-Qur'an nek menyebutkan tentang kisah, tentang cerita, iku gak detail. Oga perjalanan Nabi Yusuf umpamane, Nabi Yusuf lahirnya pada malam Ahad Kliwon umpamane. Jam semene lahir, enggak gitu. Tapi cerita itu diambil pokok-pokoknya yang paling banyak mengandung unsur-unsur pelajaran. Ya. Contoh cerita yang paling syahdu, artinya cerita yang paling beruntut dari awal sampai akhir, enggak ada iklannya, itu apa? Nabi Yusuf. Itu kan gak ada iklannya sama sekali. Ceritanya runtut. Nah, yang lain kan iklan. Cerita lagi Nabi Adam, deg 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 deg. Tiba-tiba wis tekan Bani Israel. Engko bae Nabi Adam meneh. Enak cerita Nabi apa Bani Israel. Hidup-hidup kok tekan liyane. Nabi saat Qasas, Nabi Musa mbekan Firaun. Nabi Musa tindakan lho runtut. Sampai tekan Nabi Syuaib, sampai balik meneh tekan pertemuan Nabi Musa dengan versus Fir'aun lagi. Yang paling runtut dari sekian banyak adalah cerita Yusuf. Kenapa yang disebutkan juga langsung ora lahirnya Nabi Yusuf, lahir di malam Ahad Kliwon jam 9 enggak. Wetone ngene enggak. Tapi langsung tiba-tiba cerita idqala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Tiba-tiba ana anak usia 9 tahun wa fi riwayatin 12 tahun madul ning bapake, cara sampean ro cah cilik semono terus madul 11 tahun cara mono. Ana cah 12 tahun terus ngipi. Ya. Terus curhat dan sampean. Anggap wae bayi 12 tahun. Pak, aku ngipi ya Pak, ndek bengi aku nang roh iku ngipine ngene-ngene. Anak itu kan kalau cerita apa jenenge? Lugu ya. Bocah cilik lugu. Artinya saanane ngipi apa gak pengen, pokoke cuman pengene curhat ambekan bapake, "Bah, kula niki ngipi ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aitu misajid." Kula ngipi ana 11 bintang srengenge karo rembulan niku sujud ning maring aku. Sujud kepada Nabi Yusuf. Sementara kondisi saat itu hampir setiap orang punya keahlian dalam mentafsirkan mimpi. Mukjizat Nabi Yusuf apa? Ta'bir ru'ya atau takwil mimpi. Jadi mampu untuk mentafsirkan mimpi secara utuh apik. Lah Nabi Yusuf itu masih sekecil itu belum paham, artinya bahwa kondisi umat saat itu, umatnya Nabi Yakub itu rata-rata memang paling pinter untuk mentafsirkan mimpi. Mulane seketika langsung Nabi Yakub khawatir banget. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Dadi waca iku untuk kuwatir ngono gak. Ora kok qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Karena apa? Ada bentuk kekhawatiran bapak neng anak. Ora kok langsung get-getan. Qala ya bunayya la taqsus ya. Ambekan dihayati karena apa? Kondisi ayahnya, bapaknya lagi apa? Khawatir. Khawatir neng anaknya gara-gara apa? Wah iki mimpi anakku bahaya iki nek konangan dulure. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Cong, aja critakno dulur-dulurmu ya, Cong ya. Nek mau critakno bahaya iki mesti dulurmu bakal berbuat kejahatan. Karena tahu bahwa saat itu orang punya kemampuan takbirur ru'ya. Akhirnya terjadilah kisah Nabi Yusuf yang viral di mana sampai sekarang. Ini yang diambil adalah ibroh, bukan total mulai lahir cerita kok novel kuwi lahir di sini berapa ya, tapi yang paling banyak ibrohnya, paling banyak mau'izahnya, paling banyak pelajarannya, bahwa seorang ayah kalau melihat anaknya sedang kondisi terancam, iku susah kayak ngono. Kalian belum pernah, tidak pernah dan tidak akan pernah menjadi ayah. Aku sudah ayah dan menjadi ibu. Karena apa? Punya kekhawatiran. Itu sama, bahwa berarti kalau kekhawatiran jangan sampai separah itu juga. Khawatir boleh, tapi jangan sampai berpilih kasih. Yang terjadi, bukan Nabi Yakub salah enggak. Nabi Yakub enggak salah, tapi kasih sayang Nabi Yakub nang Nabi Yusuf itu yang luar biasa menyebab dan apa? Dulur-dulure waktu itu urung dewasa. Orang dewasa akhirnya rumangsane Nabi Yakub itu pilih kasih. Terjadilah kecemburuan. Berarti banyak pelajaran-pelajarannya. Jadi bukan ibrohnya apa namanya, kososnya cerita itu apa? Tidak detail kok awal runtut terus enggak. Tapi apa? Yang mengandung ibroh, yang mengandung mau'izah, yang mengandung pelajaran ini adalah ciri khas Al-Qur'an dalam menyebutkan cerita-cerita dalam Al-Qur'an. Ceritanya macam-macam. Ada yang diulang terus. Sampai nek umpamane ngitung ayat yang menceritakan Nabi Adam mbekan iblis piro ae? Al-Baqarah seperempat pertama halaman kiri halaman kelima. Ya, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, mulai Nabi Adam. Engko Nabi Adam mbekan iblis. Engko ning ngene surat lain Nabi Adam ketemu neh dibahas sampean ambekan iblis. Engko ketemu nang juz 16 ketemu. Ya, Nabi Adam dirayu apa? Fawaswasa ilaihi syaitanu qala ya adamu hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Cerita Nabi Adam meneh, engko mengguri meneh ketemu meneh. Di bahasa yang berbeda-beda. Nanti ada lagi sing ketika apa? Iblis disuruh dikongkon apa? Kon sujud. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis ning Baqarah. Ketemu ning Al-A'raf meneh. Ya. Illa iblis aba ayakuna ma'asajidin qala ya iblis malaka la takuna ma'asajidin. Ketemu ning 14 meneh. Ketemu ning Shot meneh dan seterusnya. Untuk apa itu diulang-ulang? Agar semakin menekankan bahwa hal-hal yang sifatnya perintah teko Allah itu adalah penting. Hal yang sifatnya larangan dari Allah itu juga harus dihindari. Ana sing Nabi Nuh kuwi critane ping pira ae? Ana ning surat apa wae? Juz 8 laqad arsalna ila Nuhin, ketemu Nabi Nuh. Ya. Lanjut ning juz 9 cerita Nabi Nuh beriringan Nabi Nuh diceritakan biasanya sawise Nabi Nuh apa? Bar Nuh kaum Ad, Nabi Hud. Bar Nabi Hud kaum Soleh, Nabi Soleh kaum Tsamud. Bar iku terus Nabi Lut, kaum Lut. Bar Nabi Lut, kok Nabi Syuaib kaum Madian. Wa ila Madyan akhum Syuaiba. Ana sing sebagian juz 14 bar Nabi Soleh ke Nabi Lut itu di Nabi Soleh ke Nabi Lut ana selang, ana tambane cerita Nabi Ibrahim. Ana sing Nabi Ibrahim digabungkan, ana sing enggak. Untuk apa? Ya untuk lebih menekankan bahwa kelakuan umat-umat terdahulu, al-umam as-sabiqah, umat-umat terdahulu, itu kelakuannya senakal itu. Nek isih pengen selamat, ikuti umat, ikuti yang ikut Nabi Nuh, ikuti yang ikut Nabi Ibrahim, ikuti yang ikut Nabi-Nabi Lut dan seterusnya. Jangan ikuti yang lain. Makanya penutupan cerita kenabian di surat Maryam itu wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya ulaika alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina wasyuhada'i wassolihina wa min dzurriyyati ulaika alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa man hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatur rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Artinya jangan sampai mengikuti umat-umat sing nyeleweng yang aneh-aneh. Ikuti sing waras-waras. Saiki ku yang diikuti itu tren. Umat biyen itu juga mengikuti tren. Ya, umatnya Nabi Nuh. Awalnya umat-umat Nabi Nuh itu menyembah berhala yang ada tiga, itu karena tren. Trennya itu semuanya berwasilah ke orang soleh itu. Jadi patung sing gedene sak amit-amit itu memang ana wonge mbiyen. Wonge wis mati digawe patung untuk mengenang kebaikannya. Jadi wasilah, tapi berlambat laun generasi sing ngonangi Nabi Nuh usiane 950. Ngonangi. Anake putune sing ngonangi, buyute gak ngonangi, rumangsane bapake mbiyen nyembah-nyembah berhala. Trennya di masanya Nabi Lut juga gitu, trennya adalah suka sama jenis, mengikuti tren lagi. Nabi-nabi umatnya nabi-nabi ini juga gitu, nggak mau mengikuti nabinya karena dianggap apa sih? Rene ku lah apa? Datang ini ngapa ajitana ital fitana amma wajidna alaihi abaana. Ngapain kamu datang ke sini untuk merusak kebiasaan orang-orang terdahulu? Saiki kan gitu ya, mengikuti tren. Trennya apa? Saya trennya yang paling gampang TikTok, TikTok, TikTok lah ya. TikTok teko pilus. TikTok saya trennya. Siapa sing di TikTokan? Collab ya. Itu adalah salah satu penyakit akhir zaman itu apa? Trennya TikTok wis jadi tren. Oh, nek dikandani jarene, alah ngono wae kok, cuman ngene tok wae kok sok suci dan segala macamnya. Lah kok zamane mbiyen. Ya. Ketika umatnya Nabi Lut diilingno jawaban Nabi Lut sok suci. Engko ketika Nabi Nuh ngilingno Nabi Nuh dianggap sok suci. Engko nabi-nabi yang lain ngilingno dianggap juga sok suci. Mengikuti tren. Ngilingno TikTok sing goyang-goyang dan segala macamnya. Ketoke solihah banget. Nek ngundang ya ana anta ukhti akhi, tapi neng gene TikTok aduh SpongeBob-an jogete. Yo ngerti ngono ku aku, wancen mbekan meneliti. Berarti nonton. Lah piye wancen lewat ning HP. Ngono. Padahal gak duwe tapi kadang lewat-lewat. Itu apa? Karena trennya dikandani jawabane. Alah sok suci, nyatane nonton. Lah piye lewat ning beranda. Mau gak ono ning beranda kowe dodolan kabeh nang ngerti ono TikTok lewat. Akhirnya yo ngerti. Ya iya apa sekarang penyakitnya ku apa? Akhlak. Ya, ngajine golek ngaji ya pirang-pirang lah. Meneh ning Sedan sampean sak langkah ono nggon ngaji. Ya, sak gang isine nggon ngaji. Kuwebangeten nek ning Sedan niku gak ngaji cah. Ibaratnya lagi sak langkah iku lho. Cara apa ya? Sampean wahing krungu iku kono iso ngaji. Saking gak adohe lho ya. Wah, ana wong ahing. Kene kono ngaji, gak ngaji kebangetan cah. Nemen. Nemen banget. Tapi alhamdulillah datang ke sini berarti salah satu yang gak nemen. Yo gak nemen tapi baik ya. Banget nek ning Sedan niku wis karek ngelangkah menculot ibaratnya ado-ado iku nglewati kali tok. Gus tok-tok lawang ana ngaji amit sewu napa ajeng ndek ngaos iku iso cah. Ya, iku ning Sedan. Nek ning jaba kono, wah, kudu alhamdulillah ning Sedan dan jangan nek wis biasa ngaji yo nek iso aja kamar HP to ning pojokan mbekan gak jelas ngono kuwi tok-tokan tok-tok-tok ngono. Nek tok-toke ngaji apik, nek tok-toke iku lho TikTok iku lho masyaallah. Ya, nek sadung TikTokan mergone sampean sadung followers akeh, wis harus centang biru ya. 21.000 followers umpamane. Wah, iki endorsean kula ilang cah, ganti nek ngono kontene. Kontene apa? Ngaji nahwu shorof. Kayak nahwu shorof apa? Ngajine iku makhraj tajwid. Oh, ngaji apa? Tilawah tutorial kiroah dengan suara terbaik. Kan sing penting wis kadung dadi follow apa? Dadi role model 21.000 followers. Nek eman-eman ya, nek sing ana dadi ana seleb TikTok ngono kuwi. Nek pokoke sing gak berakhlak mulai saiki gak usah dikurangi, diilangi. Wah, iki saiki wis bahaya karena sudah kemana-mana sampai tekan santri wis goyang-goyangan. Ngapain goyang ning seding karepmu dhewean ning kamar, gak ono sing roh. Nah, nek wis kadung ning HP padha. Gak ono bedane. Sampean goyang-goyangan ning TikTok gitu, saiki bukan bedane sampean ning tengah pasar sampean goyang-goyangan sama persis. Ya, artinya malunya sudah hilang. Ini apa? Zaman akhir. Wis ngajine tambah kurang, akhlaknya semakin menurun. Pokoknya mulai saiki saya ingatkan, nek ada kebiasaan seperti itu jangan dikurangi, tapi dihentikan dan dihilangkan. Nah, gitu dong. Aku masih bisa elegan dengan caraku, gitulah. Mosok goyang-goyang, ah trennya goyang. Aku elegan dengan cara apa? Membuat tren ngaji virtual bareng-bareng, tembak. Carane ngono, tag nama siapa? Sampai mau a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tabarakalladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Tag nama siapa, lanjutkan, Mbak. Ngono lah nek wani. Wah, mosok kalah ambekan sing muncrat kan. Saking semangate. Kalah ambekan sing lagi hijrah-hijrah ngono kuwi. Ya kudune apa? Jangan ketularan eleke sing ning jaba tapi nulari apike. Nah, karena Al-Qur'an itu adalah diantaranya di dalamnya berisi tentang akhlak. Ya, akhlaknya. Sampai endi mau qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami itu pireng sapa ingsun lailatan ing dalem dalu usriya. Asra maksudnya. Asra kang melakokno dalu ni ingsun sapa alhaqu Allah kang hak. Yaqulu dawu sapa Allah, ya Muhammad wa Muhammad. Mur ummataka ayyakunu salasatan. Mur merintah sira Muhammad ummata ing umat sira ayyukrimu ing yen to mulyakno sapa Umat salasatan ing wong telu, alwalida rupane wong tuwa, wal alima lan wong kang berilmu, wa hamilal qur'ani lan wong kang apal Al-Qur'an. Ini salah satu hadis qudsi, Rasulullah pireng. Pireng ku artinya langsung mendengar secara langsung Allah ngendikan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, perintah umatmu untuk menghormati tiga orang. Orang tua, orang yang berilmu, artinya ulama, dan hamil Al-Quran, orang yang menjaga Al-Quran, sing hafal Al-Quran, sing ngamal Al-Quran, hormati. Semata-mata menghormati Al-Quran. Karena memang gembol Al-Quran jadi sing dihormati ya wonge katut. Pokoke wong nek nempel apik iku dadi ketularan apik. Ya. Nempel Al-Quran, ketularane Al-Quran. Sampeyan nempele wong apik, ketularane wong apik. Makanya paling enak iku nek jadi santri sing apik. Ya. Aja sampai dadi santri mambu. Alhamdulillah nek mambu santri. Mambu santri ku gak nyantri tapi mambu santri. Jadi mbuh akhlake, mbuh omongane, mbuh pakaiane mambu santri. Tapi nek santri mambu iku lho, Masya Allah, ngerti lah sego mambu. Sego mambu lah gak iso diapa-apa, paling mentok-mentok dipakano pitik, dipepe jadi apa? Karakan. Nek santri mambu ya ngono, santri mambu terus santri gak kanggo ngajine, gak dienggo, metu-metu gak dijogo akhlaknya. Nah itu, pokoknya santriku identitasnya apa santri? Santri sama dengan identitas santri ku apa ya? Santri itu bersih. Nah kita iso bersih, kita pokoknya sing bersih. Gak usah nganggo skincare larang-larang, penting bersih. Nek pengen glowing gampang, serum minyak goreng. Santri bersih. Santri itu harus rapi, indah. Ya. Kata nganggo biru nek kok ngene ya bakene sing ngene to. Ben matching. Pecine ya rada ireng-ireng tapi rada blaus-blaus sithik. Iki ono sing gak matching tak agak pakaian iki. Yang matching, yang indah. Karena apa? Allah itu apa? Jamil, yuhibbul jamal. Allah itu zat yang indah sekali dan menyukai keindahan. Jadi bersih adalah identitas santri, rapih itu adalah identitas santri. Terakhir apa? Attitude, akhlak itu adalah identitas santri. Santri ganti akhlak, metu-metu ambekan krungu musik sithik, tarik sis. Semongko dipotong alung dipangan. Wis gak betah kabeh. Waduh, aduh. Ana sing tak kadang ndandan ku ya ana ngono kuwi. Pas iku ndah ning kono sing obah-obah tangane, gak ngono ambekan kene obah-obah. Ambekan ngene-ngene, gara-gara kok wong ayanen lho, kok wong ayan piye lah. Semacam-macam ya. Pokoke santri itu adalah santri itu bersih, santri itu rapi, berakhlak. Ya. Nek berpakaian aja mer-medet ya. Kecuali sampean dhewean utawa ning dapur lagi masak, masak dapur mbekan masak sampean abayanan terus udeng-udengan apa? Abayan isih nganggo apa ngene iki? Pasmina, pasang klopo, pasang jambu, pasang gak nek dapur gak usah ngono. Engko gak syuting lagian. Ya nek dapur ya pakaian dapur, artinya yang biasa saja. Tapi ning njaba iku upayakan di depan banyak orang yang rapi. Rapi gak kudu mewah. Yang rapi sing apik, sing tata. Aja meler medet, Masya Allah. Kadang ora kudu tak bocah yo diajari berpakaian yang apik. Mosok kudu diajari ning catwalk mlaku. Sing apik. Wah, iki dadine tutorial model kok. Yang apa yang rapi ya, selalu tak ingatkan karena kadang nek roh iku roh aku nek roh wong berpakaian gak rapi rasane mripatku sepet. Padahal gak aku sing nganggo, iku mripatku sepet ya Allah, ya Allah. Sepet. Ayo sing apa? Sing rapi. Nek ketoke gak kudu rapi, gak kudu larang ya. Gak kudu mahal, rapi gak harus mahal. Yang penting pakaiannya apik disawang. Tentu sing nyaman ya, tapi nyaman kuwi sing indah. Nyaman ku yang indah. Mau nyaman sampai mau nyamane nganggo apa jenenge? Nganggo apa dasteran. Tapi mangkat ning kene njaba. Ya kan gak paham dasteran. Kok ngabar lahiran ngono kuwi. Ya nek dasteran ya aja ning njaba mbek janjian tuh blonjo ngono. Ya iku apa? Ada tempatnya. Pokoknya selalu saya sampaikan santri kudu apa? Bersih, indah, berakhlak. Indah itu apa artinya rapi. Kadang aku roh munggah dingane wis ngecat ya Allah. Ah, rasane ku atiku berantakan. Terpecah belah gara ora kok ndelok apa. Iki rusuh kabeh cacah. Tak resik ya paling pegel amen akeh. Sing bagian etan cucian numpuk-numpuk Masya Allah. Apa masih kurang dari sediane mesin cuci? Kayak datang kok kayak bean aku deres enak lah, Masya Allah. Bukankah itu menjadi sarang nyamuk? Dirapikan, dibersihkan, itu identitas kalian, ya. Engko nek terbiasa bersih, sampean ning omah iku gak kaget. Kan sampean wedok. Negara wong lanang iku kadang gak semua laki-laki itu bisa. Ono sing lanang iku babakan uncalno rono. Oh, kono. Golek baju rusane ndi? Rusane ndi, Mas? Mbah gak roh. Ketemu ning pawon ana, ning ngarep ana, ning kene ana. Kan ben gak kaget. Diwarai resik iku. Masya Allah. Ning kulon pojok sampah numpuk koyo tempat saya koyo tempat pembuangan akhir ya. Ya Robbi, ya Robbi. Ya mungkin sebagian banyak mainannya Asima. Jadi aku gak wani banyak membuli. Wah, ini juga aku yang salah. Ya Allah, dolane semene akeh jebule. Masa dipindah ning dalem. Iku ya harusnya apa? Paling enggak dipinggirkan, sing lemari-lemari carut marut. Sing bagian iku lho ya, apa terowongan Casablanca etan lho ya. Tolong untuk dijaga yang baik-baik. Lumayan sampai nggo bangkong sing lagi uzur kan lumayan. Daripada ganggu sing kamar pengen deres. Ah, kono pojokan etan. Ben bangkong daripada ganggu sing kamar pengen deres ya. Dibersihkan. Kerapian, kebersihan, keindahan itu ciri khas santri ya. Nek santri kok gak patek resikan, ya Allah meler medek, rusuh kabeh, Masya Allah, gak rapi. Ah, kadang kudu tak iku didik ruqyah tapi yo bocah ora iso kabeh. Diajari yang indah. Itu apa? Di antara Al-Qur'an, karena Al-Qur'an itu ajmal. Al-Quran itu ajmal, indah sekali ya. Allah indah sekali. Bahkan nanti ahlu surga iku akan lupa seluruh nikmat di surga. Bakal hilang kabeh nikmat di surga wis blas gak pengen ketika sudah ketemu Allah. Fayansaunan na'ima idza ra'auhu wa yakhusrana ahlu tizali. Seluruh ahli surga seketika akan lupa dengan kenikmatan surga ketika weruh nikmate weruh Allah Subhanahu wa taala. Saking indah ya Allah. Bayangno. Sampeyan lagi roh apa lah sing apik ning donya? Tanaman hijau-hijauan, sungai yang bening mengalir deras, kanan kirinya hijauan, lengkap dengan pegunungan yang berwarna langit dan hijau birunya. Indah toh? Membayangkan mbiyen gubuk ning guri bakar jagung kan kita indah syahdu. Tapi iku lagi gung sepisan mbiyen surga. Lah ahli surga itu bakal lali, bakal lupa dan seluruh isi surga ketika sudah ditatapkan ketemu dengan Allah langsung. Bayangkan. Berarti Allah itu indahnya minta ampun, luar biasa indah. Nah, dari sekarang diajari indah. Karena mau apa ya? Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu indah dan menyukai keindahan. Apalagi wanita-wanita itu sangat indah, maka jagalah keindahan. Akhlaknya, berpakaiannya, bersihnya ya. Itu hamil Quran. Ya Muhammad, hadzirhum min ayyaghdabu aw yuhinu fa inna ghadabi yashaddu ala apa iku? Hurufnya apa kena ilang? Alaman yaghdabum. Iya, alaman yaghdabum ta apa iku? Alaman ta apa pinggire? Gak ono kabeh. Hadir memberi peringatan sapa sira Muhammad hum ing nas, hum ing umat, min ayyaghdabu saking yen to muring-muring sapa nas, artinya memarahi, membenci, au yuhinu utawa ngina sapa umat hum ing salasah. Hati-hati jangan sampai memarahi, godhop, muring-muring ning wong tua, ning wong berilmu, ning wong sing hafal Al-Qur'an. Jangan sampai menghina ulama, menghina orang tua, menghina orang yang belajar Al-Qur'an. Ana kancane gak iso ngaji Al-Qur'an diino-ino. Jangan sampai orang yang karena kesalahannya yang pribadi dinyek-nyek, jangan sampai ya. Iku malati, wong tua malati, wong ahli ilmu malati, wong sing ngrumati Al-Qur'an malati. Fa inna ghadabi mongko sak temene bendu ingsun yastadu luwih banget apa ghadab ala alaihim to apa iki alaman yaghdabu, alaman ing atase wong yaghdabu kang muring-muring sapa manhum ing salasah. Ya Muhammadu, he Muhammad, ahlul Quran te Al-Quran, hum ya ahlul Quran iku ahli keluarga ingsun. Ahlul Quran itu adalah keluargaku. Ja'altuhum indakum, ja'altu ingsun hum ing ahlul Quran indakum mong gue sira kabeh fid dunya ing dalem dunya ikraman, dadekno ing mulya, dimulyakno li ahliha maring ahli dunya. Walaula kaunul Qur'an lamono ora ana utawi anane Qur'an, lan lamono ora utawi ane Qur'an mahfuzan kudu dijaga fi sudurihim ing dalem atine ahlul Qur'an, lahalaktu mongko ikine ngrusak sapa ingsun adunya ing dalem dunya wa malan wong alaiha ing atase dunya. Ahlul Qur'an adalah keluarga Allah dan dijadikan apa keluargane Allah. Kok umpamane gak ana ahlul Qur'an ing dunya, dunya dan isinya bakal hancur. Jadi isinya dunya iki masih utuh apa gara-gara isih ana perannya orang ahlul Quran. Ahlul Quran ku sapa dingi? Ahlul Quran wong sing hafal Quran. Ahlul Quran itu orang yang mempelajari Al-Quran, mempelajari maknanya berarti tafsir. Ahlul Quran adalah orang yang mempelajari hukumnya berarti fikih. Pintar di bidang fikih sing tentu maca Al-Qur'ane ya. Ahlul Quran yang termasuk orang yang menjaga dengan khatnya Quran ya. Rasemnya Quran dijaga. Al-Quran itu orang yang mau menjaga Al-Quran, menghafalkan Al-Quran, membaca Al-Quran, mempelajari maknanya Al-Quran, mempelajari hukumnya Al-Quran dan seterusnya, itu adalah ahlullah ya. Jadi Al-Quran gak hanya orang yang hafal Al-Quran tok. Sampean binadzur angger dina lah seminggu khatam. Ya umpamane kuwi kaget lah seminggu khatam. Ya ngono kalau sing amin blas kok ya. Masya Allah, heran aku. Herman sekali. Seminggu umpamane iku. Iku kan apa? Iku juga ahlul Quran. Supaya orang yang berdekatan dengan Al-Quran, berteman dengan Al-Quran adalah ahlul Quran. Ahlul Quran ahlullah. Karena perannya ahlul Quran, dunia dan seisinya ini masih utuh. Kalau gak ono ya wis entek isine. Wa man ya Muhammad, ya Muhammad, hamalamatul Qur'ani utawi wong sing apal Al-Qur'an, jaga Al-Qur'an, la yu'adzabuna iku ora bakal disiksa sapa hamalatul Qur'an. Wala yuhasabuna ora dihisab sapa hamalatul Qur'an yaumul qiyamah ing dalem dina kiamah. Mane enak toh? Kita berteman Al-Qur'an sekali di dunia, tapi ditemani mulai kita mati sampai engkau diantar tekan swarga iku melewati berapa proses, banyak sekali. Makanya wis lah, yakin saja dengan berteman dengan Quran, ngaji Quran, belajar Quran, ngapalno Quran, supaya apa? Karena itu adalah teman sejati. Yang lain itu ada masanya, temporer, ya. Ada masanya. Tapi nek orang berteman dengan Al-Quran, Al-Quran sing nulungi, orang yang hafal Al-Quran punya tiket untuk menolong 10 orang. Selain memang memakaikan mahkota kepada orang tuanya, juga bisa menolongi orang yang dicintai. Ya, di luar orang tua. Umpamane sampai aduh koncoku mbiyen cah. Ah, dene ku sapa ya? Wis ngono tak tulungne, dene teman deketku ya Allah, jiko. Pira tikete 10 isih ana kuota, isih ana voucher total 10 jiko. Bisa menolongi itu. Makanya jadi wong hafal Al-Quran itu bertemanlah dengan orang yang menghafal Al-Quran, bertemanlah dengan Al-Quran. Nek ora iso hafalno, berteman dengan orang yang menghafal Al-Quran. Sapa ngerti sok ning akhirat iso di masuk 10 voucher itu, tiket itu ya. Ku Al-Quran. Kita menemani hanya sebatas waktu sangat sebentar, tapi ditemani Al-Quran sampai tekan swarga. Ya Muhammad hamil Quran idza mata tabki alaihi samawati wa ardi wa malaikati. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.